Alise kurang kandel. Lah iki mang yo tak beton alise sapi lho. Masa ngono? Aku memang dolan nggone Mas Heri ya Allah, disuguhi watu kok, guys. Watu apa? Lah watu sak trek aku yo gelem tak go Bali. Iyalah. Pondasi ya, Dik. Iya. Ya sini. Iya, Dik. Karep bawa ora? Kerso jenengan. Oke. Rene. Nyingkar. Nyingkar. Piye Kang Mas tanganku ambune? Mambu sanget. Ora sanget iku mang klethong Kang Mas. Aku kan bar nglebokno sapi mau masang bedhiang. Oh, enggak apa-apa. Lah aku iki kan termasuk artis sing geleman. Dadi aku segala macam pekerjaan iku ora nolak. Oh, geleman ki dalam teges sembarang gelem. Iya toh Mas, tapi alhamdulillah bojoku siji. Siji. Mosok rupaku ora gadhe kape ndek bojo akeh kok gak bacok wae. Ketoke gak do trimo ngono sampean. Lho jenengan pinten, Pak? Ih ora elek, Pak, nyucukno kare sing arep. Ya ora apa-apa wong klethong-klethong lah ya nek didol. Masamu. Oh, masamu. Klethong mbok dol. Gak nek klethongmu ora. Wiwit. Ayo kowe. Wis kadung. Omah kowe ae. Wis kadung. Jajan ndek swara apa ora? Mas. Wong ayu. Alah ora usah ayu-ayunan wong aku ya mbok demo kok mbok ayu-ayu apa kok. Ora. Mas tanggapan ya biasa gak usah terlalu fitnah. Lho, maksud e ki. Masa mbok demo mbok omong ayu terus aku gelem kowe ngono. Sorry ya, guys. Gelem apa, Mah? Mah. Mah. Tenan. Alah sorry. Wiwi tane. Awakmu sing dengkek ngene kan berbahaya buat si Dede calon. Iya, tak Dede. Boleh, tak boleh kamu wakili ya nanti waktu ginjal-ginjal ya. Iya. Lem semien ke mu dengan Blacky, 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 Blacky. Kok Blacky ki aku asu po? Lah, ki wong ganteng-ganteng ya rada wengok. Lelampahan. Biasa wae kok. Wong ganteng kok aku iki agek cara mono iki agek petang sasi, cara mono agek proses pembentukan. Kuwi aja aneh-aneh ya. Cangkemku kok jeblok mik lho. Iya piye. Ya Allah, engko tak imboi. Imboi sangu. Mboten ah. Imboi apa? Kampleng. Wis sing ndek ngirung Mario mbok kampleng. Ora-ora sayang, mumpung bojoku turu nonton TV aku tak leles-leles kowe. Wis mbok ombeni CTM Pak. Sampun. Aman ngene iki. Lah kan bojoku ya ora patek ganteng, alhamdulillah tapi atine apik ya Mas. Apik. Lah kowe payu to? Gak. Lah iya rek ngarani bojom gak patek ganteng. Lah makane bojoku elek aku ya elek. Tapi alhamdulillah hatiku Mas. Hatimu apik. Ora. Piye? Ora tapi aku rada lumayan. Lumayan apik. Lumayan rusak. Ya aku iku guru ngaji nomah kok Mas Amu. Lelampahan kang ka. Cedakno syuting gak ketok lambemu. Wah, anu ngono. Lah kayak kan putih, jadi kan cara mana tutukmu kira kata. Ah, nanti maju. Mas maju nih, maju. Zoom, zoom. Ya Allah, dino iki tukang syuting yang gak hanteng, MC yang gak hanteng. Ya Allah, tukang kendangnya di ireng men lah mas. Sing. Lah kue kan cara mek putih kan kue kontras lo Satria Nada kok pemainnya putih, penyanyi ini ireng. Oh kan iya, iya. Ya mangga. Lelampahan kangka. Jabang bayi teng-teng. Ya Allah, koyok cangkeme bekecot. Masa nganu ngocok? Ngene-ngene mas. Untuk mengatur cengkok. Oh iya. Tresno tulus.
Nadia. Arep ngendok. Oh iya wis. Biasae. Tresno tulus. Suaraku apik ya, Mas? Ora rek dilem dhewe. Sepet aku ame kowe. Apik nambalten, Pak? Ya Allah ngono ku lho. Piye, Dik? Tadi aku sing nyenengi tuwek-tuwek ngono ku aku sepet deh. Lah kowe nek nom-nom brondong-brondong malah ngingoni. Ya ora mate bapak ki ngefan ngono lho maksude. Iya. Lah biasa ake penyanyi renge ngono heeh. Sing ngenane Mbah Wagiman umur 107 kae ya jek ngefan kowe. Ya isek. Tapi mlakune wis ngene, Mas. Tresno tulus nadyan ingku bekas tembangin apa? Enten kacu kuning yang Mas. Monggo, penkaturan sidarang Satria Nada. Bocor halus. Ya Allah, kabeh bengok lho. Sedang bengok. Elingo marang janjimu. Joko. Aja ngono to, Mak. Njih. Ampun ngoten. Ya Allah, model ngene mosok gak Joko. Tenan ya. Mosok gedene ngene montok ngene kok ora Joko iki lho. Aku kandhani Jok melok kowe aku ki bobot kuwi tambah terus. Lah kowe mangan ayok, Guys. Iya, iya. Sepet aku kowe. Ndek bos apikan koyo kowe iki sisukno aku cara nganu bali ape tak cacah tak pakakno lele. Maksudnya aku? Oh gak, nganune sisa sisa bayaran ngono ku. Oh ngono tak kira aku mbok cacah. Seorang mbok cacah tak emplok sik weh. Lagi nek emplok? Emoh aku gak doyan. Terlalu putih, Guys. Terus ke nggih? Karek kowe, Mak. Ya Allah. Ya terusno to ya ngomong cek suwi yo e. Ih bocah iki ganteng e lele. Aja ngono aku tersepona aku mah. Jane aku mpet-mpetan kowe. Gini. Yo ganteng. Suwon lo ya. Aki aki. Oh,
Menyesuaikan danau mu jero apa cetek. Iya sih danau kan alhamdulillah jero, Mas. Kok jajal iki lho. Iki bocah cilik kok arep jajal gak pareng. Gak pareng. Tapi aku kok kono nuwun sewu, Ibu. Kula saking mriku ketok ireng tenanan. Nggih. Ibu sedih. Loh, aku iki mang bar mandi lho. Ya ora kacek mandi malah. Mandian bodimu pemutih malah luntur. Kan selama hamil enggak boleh perawatan. Wis gak nganggo krim siang malam? Tidak. Wis nganggo saiki krim ekonomi ya, Mak ya. Nggih, sabun lenyek niku lho, Mas. Sisa-sisa iku terus kanggo wedaan, Mas. Malah keset lho ning rai. Oh, nggih, napa lek nggo ngaplok raimu, Mas? Oh, ngono sunan. Terus ke? Ayo ber ngadeg. Mah aku apa linggih ae, Pak, iku ben ketok. Oh iya, wis. Ketut. Paling nggih. Lho. Aki, aki. Seret-seret ya, Mas. Ora apa-apa. Suaramu kakan mbok ijolno tape to, Kak. Ora sih, emang ciri khasnya gitu rada nyeret-nyeret. Oh. Yuk kita berdiri, guys.